Ngapain bro? Ngapain? Bulanan gitu tembak-tembak. Nah, lompat nah. Oh. Oke, sip, bos. Hei. Wis. Wis, pas iku. Gedeng awake nyegrom dipoto deh. Ini nek pokoke mukane tak tutup pokoke gedeng dipoto deh, nek mukane tak buka. Ini ujung itu. Delok. Jarene Mas. Jarene Mas Tri. Tempe gitu. Ngapa? Tangi apa? Orang sedikit kakak. Apa enggak kurang suhu? Nek aku memang kuncinya ngikut kucing, tapi sih misal apa misal juga antum deh antum lawan ini gue tau ora siaran lah Facebook. Pak Nyai ini lah dibuat. Nyai dia kocak ama. Ini tengah hari bukannya sholat. Cek amai. Iki wong iki tetek sangkan. Ih, Mas Trito sing nonton iki. Trito. Heeh. Hei, Bro. Lagi ngare tek gunung iki. Mondar-mandir lho kerjanane. Iki hashtag iki ngono wae. RT 5. Pak RT nonton lho iki. Salam lah karo Pak RT. Torres. Iya. Weh, Tardi Torres. Halo. Dalam, Bro. Wes. Kan? Si. Hah? Iki apa tang? Enggak kelim gantian. Ngerekam ya. Berbahas dulu wong soka endorse boy gurine ora didelok wuih ini sih akan langsung mas bojomu dulu bagi mas kelakuanmu sih oke hoi wuih tempe wis apa lanjut iki siarane iki. Iki lho direkam bae. Sing paling nomor. Iki ya iki sing ngene iki. Kotak yai. Ya. Pele gua lho sik, kita nek ora. Ya. Wis. Bisa iki. Itu oke nek ora lah. Jadi dalam gitu tuh ayo. Sabar.
Di komen itu bosok kan bayi. Iya, iya. Kon balik wae sing paling lemu. Apa? Kue. Apa? Pak RT. Pak RT.